apa, Nduk? Apa piye to? Nyundang mapan no? Walah, mbok idek-idek to. Nek Nduk Pak awake kosel ayo. Beh, kok malah diidek-idek piye to ki? Ya sungkeng man, Bos. Walah iya ki menak dina riyaya ya, Nduk. Ya wis ayo. Allahu Akbar. Lah kok mulek e yo ndang no. La illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillah. Wis to, Nduk. Sing tatak, sing tegar, sing kuat atimu ya. Dina riyaya kuwi pancen. Minal aidin wal faizin ya, Pak. Pira-pira luputku tulung ngapuranen. Iya, Nduk, padha-padha semono uga pake ya lupute ya, Nduk ya. Sing tuwek akeh lupute. Muga-muga dosamu lan dosane pake dilebur ning dina riyaya iki, Nduk. Balik. Loh, Ren, nyapa maju balik, oh. Beh, tak kira padu Pak No. Padu dengkulmu melocot riyo-riyo kok. Nah, ya kowe lho, Nduk, nangis cangkeme sak lawang. Aku kan menghayati to, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minal aidin wal faizin Pak No ya. Iya, Rin, padha-padha. Oh, Monggo pinara. Lah kok mek berdua tok kaya pacaran ae. Lah terus anak-anakmu ndi, Rin? tak tinggal Pak No. Sing bener kudune ya ngono, Rin. Kendaraan kan rame to. Samar iki apa to nek ditabrak truk. Ya wis to Pak No. Sarene wis padha panggih wilujeng. Aku tak nutukne nglencer mek dulu-duluku akeh sing urung tak parani. Aku tak nyuwun pamit. Walah kok ya ora kat mang to, Rin. Loh, gak sida to, Rin? Lah mosok salaman tok to Pak No. Ya ganti-ganti rugi pira ngono lho.